proses finishing pakai mat tisu ya. Kudu sabar ngene iki, nah ditarik ini. Sing dikidut nining nah ditarik ini. Ben ora dikidut. Iki pakai mat tisu. Disemprot ben halus, ben iso rapi halus. Proses mudah kanggone sing wis pengalaman. Ini Bang harus belajar. Nah, terus di roll ini. Pakai roll ya, Bos. Orang nggawa kuas dicocol. Setelah itu di ini diletrek-letrek ning ngene iki. Cor. Jenenge dicor iki. Iki proses pengecoran. Jadi setelah di mat iki ora wis ngono gak dicor sik. Ben kandel, ben rata, ben halus. Nah, iki. Lah, dadine ngene. Wis halus rata. Wong patek garing iki. Nah, iki setelah dicor. Wis dicor ngene halus rata. Tinggal ngamplasi sidik-sidik. Nanti masih 2 kali proses lagi. Jadi nek di paido kok nek prosese halus terus disemprot apik kok rada larang sithik. Aja kaget. Proses iki suwe. Prosesnya suwe terus ngentekne bahan akeh. Ngene lho. Glowing iki rong tiga apa-apane glowing. Misale mau di finishing koyok mobil kae. Iki wis karek ngecat terus di clear koyok glowing koyok mobil. Tapi karaktere kok hilang. Oke bosku, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.